rasa melu kanca-kancamu, rasa melu rombonganmu, rasa melu kanca-kanca sabarakanmu sing kerut larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Lah iki lho, Gong. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngendikake swarganing wong tuwa kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep wae anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa. Nek pokal gawene anak ki merusal bedugal, ora ngerti tata krama ki wong tuwa kaya diloro apa ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabakti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur yo unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa, ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan, ya ngono kuwi sing disebut anak anung anindita iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa. Koko Prabu. Koko Prabu Panduru wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadah wadono dening antos kula kesupen dhateng lampah ingkang sampun kelampah krana sakathahing kewajiban kanalindran kedah kula rampungaken. Yayi, mboten dados menapa. Syukur mangayu bagus sekali jumur dening paduka sampun emup dhateng ing sampun kelampah. Yogdosipun sowanipun ing kula ing Mandura. Tinimbalan sowan dening Yayi Prabu Ngestina. Wonten negari Ngestina mriki lan sak mangke kemareng kula jumadhung dawuh. Mengkah menapa to sababipun dening paduka amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Mandura. Koko Prabu, wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan. Dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelaladan ingkang sampun. Mriku mboten badhe ngrembak babakan kanalindran agengipun babakan kaprajan. Nanging kula badhe ngrembak babakan kula warga kula piyambak. Lho. Ngrembak perkawis kula warga paduka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wonten menapa? Wonten menapa? Menapa wonten lelampan ingkang tumanduk dhateng nggarepipun Yayi Ratu Banowati? Menapa wonten sambung rapatipun kanan anak kula Punasmana Mandra Kumara? Menapa wonten sambung rapatipun kanan anak mojo kula Punasmana Wati? Babar wisan mboten. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Nembe menika kula ngraosaken dados tiyang sepuh tinangisan dening anak kula. Inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara nangis wonten pepangkonipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngestina pun Duryudana. Lesmana nggadahi pamotah kasinggihan mekaten. Menapa pamotahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara? Koko Prabu. Hestunipun sampun marambah makaping-kaping anak kula menika nggadahi pamutah nanging gagar wigar tanantuk karya mboten kados ingkang kelampah dinten sak mangke mboten kandhi kanyono-nyono anak kula Lesmana sowan dhateng negari Ngestina sarwiya tawang-tawang waspa sareng lare menika kula dangu menapa to sababipun dene sowan dhateng negari Ngestina sarwiya tawang tangis. Lesmana prasaja dhateng ing rayi Ngestina bilih piyambakipun gandrung-gandrung kapirangu gandrung-gandrung kayungyun kalan setunggiling wanita lan nyuwun supados dinten sak mangke dipun dhaupaken dakaryan wanita menika kala wau. Koko Prabu, jejeripun tiyang sepuh kula menika kedah nglenggahi anak polah bapa kutuk prada. Mila panangisipun Lesmana menika kala wau kula tampi jalaran kados pun di malih jernyatanipun Lesmana menika sampun dungkap dewasa lan sampun wancinipun mangun bali wisma leres Yayi. Netepi tetembungan anak pola kut bapa kutuk prada menika tegesipun Yayi Prabu kedah saged nuruti menika dados pamotahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Dasaripun Lesmana menika sampun wancinipun kedah mbangun bali wisma tegesipun kedah gesang bebrayan lan sak mangke kula badhe nyuwun priksa. Lajeng sinten wanita ingkang sampun keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatrianipun anak kula Lesmana Mandra Kumara? Sinten wanita ingkang saged ngrubuhaken satemah nandukaken tresna dhateng Lesmana menika kala wau? Yayi Prabu.
Mboten itang-itang menapa menika atmajanipun Alindra. Mboten itang-itang menapa menika atmajanipun Brahmana. Nadyan paribasan ingkang dipun gayuh Widodari ingkang raka ing Mandura sagah nglamaraken tuwin sagah boyong. Wanita menika kala wau supados jinatu krama dening anak kula Penesmana Mandra Kumara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung menawi paduka Kanjeng Kakawu Prabu paring dawuh. Lajeng wanita pundi ingkang keduka saged nandukaken raos tresna dhateng anak kula? Ora, Bu. Kula suwun kanthi sanget panjenengan sampun kerja teng penggalih menawi kula munjo atur ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu Mandura. Yayi, mboten. Ingkang raka mboten badhe kejot manah kula. Tumunten kula aturi paring dawuh. Sareng kula dangu Lesmana menika gandrung kalian putra Nalindra yen anak ratu putra Nalindra saking pundi? Yen anake Brahmana, Brahmana saka ngendi? Menawi Widodari sinten pawisikipun? Kados menapa mangke caranipun kula badhe nglamaraken nanging sareng Lesmana prasaja kalian ingkang rayi Ngastina bilih ingkang saged nandukaken raos tresna dhateng anak kula Lesmana menika mboten sanes kejawi namung putrinipun kawula alit, anakipun kawula alit. Kakang Prabu, atmajanipun gareng, atmajanipun nolo gareng. Ingkang namipun Nolowati menika ingkang tinangisan dening Lesmana badhe winengku garwa. Kakang Prabu. Kakang Prabu Baladewa. Yai. Yai Prabu, mestinipun paduka Kanjeng Kakang Prabu kaget. Tumuntun badhe angino dateng Pundur Yudhana paduka badhe nyenyedha nyenyacat kalian Pundur Yudhana. Mangga miyen Yayi, mangga miyen. Sampun ngantos klentu ing panampi babar pisan kula mboten badhe gadah niat nyenyedha dateng nyenyacat paduka Yayi Prabu Ngastina. Namung kula suwun Yayi, penggalih paduka kedah semeleh liripun kados pundi? Sampun kok ngaten. Upami Lesmana Mandra Kumara menika sampun kebanjur tresno kalian pun atmajani pun nolo garing inggih menika pun nolo wati kula nuwun sewu tiang nambut silaning akrami menika gegarani pun namung seneng ibaratipun wong keplok menika mboten tangan setunggal nanging tangan kalih sami-sami tresnanipun sami-sami anggenipun sampun remen antawisipun setunggal lan setunggalipun menika gegarani pun tiang nambut silaning akrami. Paduka Yayi Prabu sampun ngantos menggalih babakan derajat tuwin pangkat. Paduka Yayi Prabu sampun menggalih derajat tuwin pangkat sebab tumrape ingkang raka ing Mandura menawi paduka menika ngleksanani menapa ing dados pamutaipun ingkang putra Penesmana Mandra Kumara menika setunggal Yayi Prabu ngleksanakaken jejering minangka dados tiyang sepuh menika angka setunggal angka kalih Yayi Prabu sami kemawon ninggahaken derajatipun Nala Garing tur dasaripun Nala Garing menika dede tiyang kebrayan dudu wong kono-kono dudu wong bengkanane. Nala Garing menika tasih panakawan paduka piyambak. Nala Garing menika tasih panakawan negari Ngamarta. Mangka Pandhawa menika sanak kadang paduka piyambak. Tegesipun panjenengan menika ugi ngagem derajatipun Nala Garing. Mila dinten sak mangke menawi paduka Yayi Prabu ndharatripun ing raka ing Mandura sampun mawi petang-petang perkawis derajat pangkat asor luhuring kanalindran paduka. Kula aturi mituruti dhateng pamutaipun ingkang putra Penesmana Mandra Kumara. Atmajanipun Nala Garing kaboyong wonten negari Ngastina. Tumunten kadhaupaken kalian Penesmana Mandra Kumara. Ngemutana Yai. Luwun pangapunten. Nadyan Lesmana menika atmajaning Nalindra nanging kula nuwun sewu. Lesmana menika kedunungan sial sebel ingkang marambah makaping-kaping. Pendak-pendak badhe gayuh wanita tartentu gagar wigar tanantuk karya. Pendak-pendak gayuh wanita mesti mboten kelampahan. Mbok menawi sak gedagan menika Lesmana panci dipun kudrataken pikantuk atmajanipun Nala Garing. Menapa mboten paduka Yayi Prabu menika maringi kabagyan tumraping atmaja paduka? Nggih. Ora, Bu, wonten dawuh. Ingkang kula gagas mboten perkawis anggenipun dawuh. Nanging kula petang-petang ing atasipun kula menika Nalindra kok bebisanan karo panakawan, bebisanan karo batur, bebisanan karo wong cilik. Menapa mboten nami ngregeti dhateng kanalindranipun ingkang rayi Ngastina? Lah menika to ingkang dipun penggalih. Kula sampun matur sampun ngantos paduka menggalih babakan perkawis derajat lan pangkat. Kula nuwun sewu.
Kula trimo dhateng pengajianipun para ulah agami, kula trimo dhateng pengajianipun para sepuh, para kaki-kaki sami nyebataken yen derajat pangkat kadonyan menika nyatanipun namung sampiran kemawon. Antaranipun paduka lan menawa gareng menika wonten ing ngersanipun ingkang ngakarya luka menika derajatipun sami sami titahing Gusti ngakarya luka. Iye. Kasinggihan mekaten. Namung nyatanipun menika gumelar wonten ing jagat tekesipun kula tasih saged dipun raosi dening para kawula. Kula tasih saged dipun cacat dening para kawula negari Ngastina. Waduh yayi. Menawi petanganipun kados mekaten menika mangke paduka badhe damel kogel kagelan penggalipun ingkang putra. Mongko nyatanipun adat saben lupia ingkang sampun kelampah. Tresna menika awratipun kadidene nyangga bumi, mila mboten aneh. Wonten kathah lupianipun kaca benggala kinarya conto. Pendhak-pendhak wonten satunggiling pria utawi wanita ingkang kapedhoten katresnan wekasan nami lalu pados margi ingkang kelintu. Contonipun nganyut tuwa lan sak panunggalanipun menika mboten prayogi. Mila kedahipun paduka Yayi Prabu ngleksananipun dados pamutahipun ingkang putra Panaswana Mandra Kumara. Nggih, Koko Prabu matur sembah nuwun paman. Wonten dawuh pemanggihipun paman Ploso Jenar kados pundi? Menawi cara kula lungguh ngreksa dhateng asma paduka sampun ngantos mangke keklempakanipun para tetiyang kawula negari Ngastina, menawi nglempak namung ngraosi nalindra Ngastina ing atase Ratu Ngastina duwe besan kok mingkere menika lho. Menika ingkang sangat kewatosaken dhateng ingkang abdi ing kepatihan. Mongko ingkang masak mangke badhe kucemasmanipun boten namung paduka, klebet patih nayaka tumenggung sedaya badhe kucemasmanipun awit paduka bebisanan kalian punala gareng. Jabi latri menggali menika angka kalih upami panjenengan menika mangke bebisanan kalian nala gareng, panjenengan menika ora urung mengko ya sing raget ming panjenengan. Nala gareng gablek apa? Upama nala gareng menika rabi utawi bebisanan kalian sinuwun Ngastina, atmajanipun nala gareng menika dhaup kalian pun tukula Lesmana Mandra Kumara. Upami yo ngagem pawiwahan ingkang ageng tartemtu nala gareng boten cucul menapa-menapa. Jabi kula aturi menggalihaken wis ora cucul apa-apa petita-petiti. Dumeh dadi besaning ratu menapa inggih badhe kelampahan Ngastina menika dinggo jag-jagan kere-kere kaya panakawan menika badhe asor derajatipun tumrapipun kula nggir paman Arya wonten dawuh nuwun sewu nek sampeyan ngendikake nek kala gareng menika kere nala gareng menika ora labuh tumrapine negara Ngastina niku ora jeneng mukal jer sampeyan ora ngerti lelabuhaning nala gareng sampeyan ora ngerti lelabuhaning para panakawan. Mula sampeyan sak penake dhewe ngunekke nala gareng menika wong kere, nala gareng menika wong ora duwe. Niku sampeyan penak-penak mawon ning tumrap Baladewa lawan Yayi Prabu Duryudana. Sadurunge sampeyan srawung karo Kurawa niku janjane Kurawa wis dimong karo Panakawan. Nggih. Mula sampeyan aja sak penake ngunekke nala gareng kere. Nala gareng niku nek disawang ora kere, nika malah derajate dhuwur nala gareng tinimbang sampeyan. Nala gareng anake Semar. Semar niku sanggiwang Bathara Ismaya. Nala gareng niku anak dewa. Lah niki sak niku lho tak takon, sampeyan niku anake sapa? Nggih. Lah nggih anake dewa ning gedhe tur dawa. Mula aja sak kepenake nek ngondo karo wong aja sak kepenake. Ana tetembungan giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok ngias karo wong. Mboten? Sampeyan ngandake nala gareng niku wong desa, nala gareng niku wong kere. Sing jeneng wong desa niku kesugihane malah ora ketok, omahe sarwa prasaja ning numpuk bondo pirang-pirang. Niku wong desa. Nggih. Nyatane ming bakul lele wae iso nanggap wayang. Halo. Nggih. Mula ampun sak penake dhewe sampeyan ngucap sing sak kepenake gaya wonten niku. Bodono. Wonten dawuh, Ken. Bawaduna kula suwun pemanggihipun bapa ing Sukalima kados endi? Oh, Alilaca. Alilaca. Bener, goleke kabagyaning anakku ya ora usah dadak ngagas perkara derajat pangkat. Lho, perkara ilanging bondo donya ku iso digoleki. Nek perlu saya bijaksana. Anak Prabu Duryudana kuwi ngendika karo Gareng, "Gareng, anakmu tak pek kowe ora usah ragat apa-apa. Pawiwahan gedhen-gedhenan kowe ora usah cucul apa-apa. Kabeh bondo donya saka negara Ngastina." Kaya ngono ki malah saya kuncara asmane anak Prabu Duryudana. Ora kok eman, Ratu Sugih kok eman ngetokke
Brana Pijes ki terus piye aku tak takon karo kowe? Iya. Nyam. Ngridomongi kok meneng nyanyang. Iya iya Kakang ya. Nek ngono apike dirabekke. Nek cara aku dirabekke, kalau nun sing mungkir kula badhe nyuwun pirsa. Boten badhe paring dawuh menapa. Lesmana nggenipun tresna kalih menawa wati menika kula nyuwun pangapunten. Menapa kekalih menika sampun nate pinanggih antawisipun putu kula Lesmana Mandra kumara kalian pun Nalawati menika menapa sampun nate pinanggih tegesipun sampun nglairaken dhateng pangunekunipun batos. Lesmana nglairaken dhateng Nalawati menawi sampun tresna, Nalawati ugi nampi katresnanipun Lesmana. Menika menapa sampun? Kula dereng dangu babagan berkais menika dhateng anak kula Lesmana Mandra kumana. Nah, menika saenipun kedadi dipun dangu. Menawi dereng menika mangke lajeng saenipun dipun lamar. Nanging menawi sampun menika langkung gampar, gampang perkawisipun. Gampang. Gampar sikilmu kuwi Dik Pati. Iya iya iya. Ngono ya Kang. Heeh. Nek manten loro wis padha senenge kuwi mung gampang. Ning nek manten loro urung padha senenge ya ora apa-apa Dik Pati dilamar. Merga ana tetembungan witing tresna iki jararan saka kukila. Kulina. Kulina. Kukila apa kulina? Kulina kan randi kukila. Aisa-aisa tresna. Kukila iki lebih gati. Nggih. Nggih Kakang Dunung nggih. Leres. Nah, ngoten. Mila kedadipun srawung akan rumiyin, Ger. Saenipun sak mangke kados undi. Yayi, kula nengahi perkawis menika. Menapa mboten langkung prayogi ingkang putra Lesmana Mandra kumara katimbalan sowan wonten garing Ngastina. Mangke dipun tanting menawi saestu sampun tresna. Wonten pun di malih purukipun kejawi paduka kedah ngleksanani pamutahipun ingkang putra Lesmana Mandra kumara menika langkung prayogi kok ora Bu umpama nariya wonten timbalan nggih sampeyan kula utus wonten ing kasatriyan Saroja Binangun anak kula Lesmana katimbalan sowan dinten menika ugi oh inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan kepareng nderekaken sowanipun wayah kula Lesmana Mandra kumara surti ting ati-ati duga-duga digawa paman Haryo Sengkuni
wonten dawuh nggih. Sampeyan pinanggi anak kula teng pundi? Aduh, nyawa-nyawa jimat kula. Kula malah lingsem menawi munjuk atur ngerso paduka anak Prabu. Oh, Prabu, wonten dawuh. Kawontenanipun anak kula kados mekaten mriku kados pundi? Wih, ladalah jagat tiba batul paman. Wonten dawuh. Sampeyan ketemu Lesmono teng pundi? Inggih wonten ing margi. Lesmono. Kuwi piye kuwi? Hm? Anak ratu kok bathuke isih eneng sentre iki golek apa kowe? Menika wau kula pinanggih wonten ing margi, clingak-clinguk wonten ing pinggiring sawah. Lesmono. Dipateni dhisik. Ceklit. Sowan Kanjeng Rama kok celorat-celorot. Padurarjo sawrapta mungkir anakku bocah bagus. Tansah pinayungan ing kawidadan Rama miji dateng pisuwanipun Lesmana Mandra Kumara. Yo, Padurarjo sawraptamu. Nereng sambi kala kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk ngersanipun paduka Kanjeng Rama Duryudana. Ndak tumpu pengestuku tampan ana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Tansah winengku ing juwana kawidadan sowan kula Rama. Ya syukur nggih. Prayoga nunggun mulunggu. Sampun boten kirang prayogi Rom. Yo. Wayah Mas katuran karaharjan wayah Mas. Eyang Pate Sengkuni wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Nggih Yang. Wis mono Mandra Kumara padha rajo sapraptamu. Pengestunipun Siwa Baladewa wilujeng wa bekti kula konjo. Yo tak tampa pengestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawula mundi ndatosaken jimat paripe. Oh. Aja ditirake ya Lesmana. Durna iki pancen kaya ngono kuwi ciri khase. Mbahmu Soko Lima iki arek omong mesti nganggo oh ngono. Padha rajo sapraptamu Lesmana. Ngestunipun yang duran Durna. Nggih yang Dura anu Durna wilujeng bekti kula konjo nggih yang. Kowe iki saka ngendi Lesmana kok dadi kalungan batre? Pados kodhok. Anak ratu kok golek kodhok. Nganggur teng kasatriyan mboten gadah pedamelan bingung kula jujek. Tiang niku nek bingung mesti getihe munggah. Tinimbangane kula mengke setruk enom. Mula kula golek kodhok nembe angsal tiga ditimbali Patih Harya Sengkuni. Dibuang. Sesone butuh kodhok tumbas. Anak ratu kok. Mapan engkon jenis-jenis kaya ngono kuwi. Dibuang. Nggih, sampun kula bucal turah setunggal ageng ngajeng kula caoske yang Durna kodhok kerok. Kuwi apa wangun kuwi mbahne kon mangan kodhok kerok kuwi. Men mudhar, heeh. Pilujeng bekti kula konjo yang. Iya ya tak tampa pengestuku tampan ana ya Lesmana. Kula pundi engga jimat paripe? Lesmana. Wonten dawuh. Pitung dino kepungkur kowe matur karo Pun Rama nangis ana ing ngarsaning Pun Rama. Kowe pengen rabi kelingan apa ora? Dek kapan? Pitung dino kepungkur kowe nangis ana negara Ngastina. Kowe pengen rabi kowe kelingan ora Lesmana? Wo dek rebo nika. Yo. Nggih Rama. Sebab apa kowe kok nangis njaluk rabi? Amargi kula ngimpi. Ngimpi. Nggih. Wonten ing salebeting pasimpunan. Pasumpenan.
pasumpenan kula ngimpi pinanggih kalian satunggiling wanita. Wanudo. Nggih. Wonten ing pasumpenan menika kula nedheng tenguk-tenguk teng arep kasatriyan Saroja Binangun kedadak wonten wanita ngagem kebaya biru. Iya. Melampah alon-alon nyaketi kalian kula, kaget kula. Kula terus jumeneng. Kula cedhaki wanita niku bareng tekan ngajeng kula terus ndeprok timpuh. Wah, bubrah pikiran kula. Iya. Dasare ayu, merakati. Bocahe kenes gandes luwes sak solae. Iya. Sareng kula tangleti nduk. Kowe sapa? Lah kok dadi kowe teko ning kasatriyan Saroja Binangun? Larestri wau terus ngaku jenenge Nolowati. Kalih ngruket sikil kula. Kula Nolowati Raden ngonten kalih sikil kula diruket. Terus dengkul kula nyok-nyok akan ngoten. Yo. Sak banjure. Kula sowan mriki ajeng suwita kalih. Sinten niku? Sopo? Lesmana Mandrakumara. Bocah niku terus kula junjung. Kula jak mlebu wonten ing kasatriyan Saroja Binangun Kembul Bujana Andrawina. Kula didulang Rama. Kowe didulang? Nggih. Unjukan dijupukke, sekul dipendhetke, lawuh dipendhetke terus njejeri kula lungguh didulang. Pokoke kaya manten anyar nika. Bocah niku kula rangkul. Terus kula ngendika, "Wis kowe nek seneng karo aku tenan, sesuk aku tak matur Kanjeng Rama awake dhewe." Ijab. Bocah niku ya mantuk. Terus kula geret. Kula jak mlebu teng kamar. Bocah niku lewo-lewo. Ampun Raden, mangke nek pun resmi. Kula nggih omong resmi karo ora rasane padha wae. Ayo to, aku ngono, aku wis kebacut ngombe pil kita. Nganten niku tenggeni impen Rama ngremenaken sanget. Bocah niku terus manut. Kula terus mlebu teng kamar. Spray kula ganti sing ngonten gambare kembang. Yo. Kula terus ganti sarung. Nolowati terus kebayake diuculi. Diteruske mboten Rama. Terusno ora apa-apa. Pun-pun nggih, cekap semanten mawon nggih. Kula wong tuwa sing ora kuat e. Ngenangen kula tekan pundi-pundi. Ampun digagas yang niki meng wong ngimpi kok. Nggih, nggih. Les Nolowati cucul kebaya jebol rangkepan kaos. Monggo lek kula ngematke wis mempeng kaos dicopot isih nganggo kaos sporet. Rangkepan pirang-pirang nika. Iya. Ning tetep kula enteni. Iya. Jane iki crita apa malah iki? Yang anu wa mandura menawi mboten kersa midhangetaken nggih kupinge ditutupi. Ya wis aturke tak banjure piye. Bareng wonten kula terus tiduran. Kula tilem teng kasur. Ya. Nolowati nututi jejer keletan guling. Ya. Guling kula pancal.
Kontal. Iya, iya. Aduh. Paman, sampun ngatus ngaten. Inggih, inggih, inggih. Sampeyan tiang sepuh. Inggih, inggih. Bareng wonten sikil kula, wiwit kula tumpang keteng sikile nolo mati. Iya. Terus kula etungi siji, loro, telu kula balik miring ngajeng kula kekep geragap ngelilir sing kula kekep kucing. Sabanjure bangane gelo nggih kucing kula uleng-uleng. Are niku kula cekel buntute kula sabetke cagak. Mangkel kula jarene piyai sepuh nek ngimpi durung tutuk bantale kon malik. Bantal mbok walik, bantal kula walik iso ngimpi tinggi mubal. Mboten iso ngimpi bingung kula rama. Wah, monggo tangi turu niku kula ya wis pun ngeten. Wis piye? Rama mboten satanglet kedua kalinya. Kula pun matur rampanane jabul wong ngimpi iki ya iso dirasake tenan. Buktine bareng lilir saka ngimpi niku kula grayahi ya atos tenan. Yo sak banjure bareng niku kula terus pungun-pungun. Kula sedih banget kelangan Nolowati. Rama napa-napa sing kula sawang pewujudane dadi kaya Nolowati. Kula susah tumuli kula suwan ngersanipun Kanjeng Rama nalika semanten pepasrening Taman Saroja binangun ingkang wujud menjangan ingkang mapan wonten ing Balumbang kula sawang ya kaya Nolowati lagi mbrangkang. Kaya ajeng kula tubruk-tubruk nika. Iya. Pendak-pendak kula ngilo teng kaca gedah. Kula dandan niku ya kaya sliwer-sliwer Nolowati. Kaya turut kaca. Nek kula adus kula nyiduk banyu niku Nolowati wayangane kaya tenggen banyu. Pokoke wong gandrung niku pancen abot tenan Rama. Napa-napa sing disawang kaya Nolowati. Winginane kula tuku pecel. Bakule pecel kaya Nolowati kula tubruk kula ditutuk cuwek. Terus demben kula tuku gudeg. Kula sawang bakule gudeg ya kaya Nolowati bareng kula tubruk lemu tenan Rama. Iya. Nguyu ngono kuwi rasaning wong kang lagi gandrung. Kasinggihan mekaten. Wis ngono. Kula wonten dawuh wa. Aku tak takon karo kowe. Nggih, kula aturi nyuwun nulaturi anglet kalian kula tawi basa menipun sakmenika silakan mengajukan pertanyaan. Apa kowe wis tau ketemu karo Nolowati? Ketemu langsung. Ketemu orang ning Pasumenan. Berkah pangestunipun Siwa Mandura dereng. Lah upama Nolowati ora seneng karo kowe piye? Nek teng impen niku wis seneng. Mesti mengke nggih seneng kali kula. Tur kula niku anak ratu. Nolowati anake Nolo Gareng. Gawe seneng anake Nolo Gareng niku gampang mengke Nolo Gareng tukoke kendaraan. Sing rodane pirang-pirang Rama. Yo. Dibyuki Brana Picis gaweke omah. Tukoke napa-napa ning anake dipek mengke rak diparingke. Yo, kuwi gampang. Nggih. Kuwi jenenge ora tresno sejati. Sejati niku mung rokok. Mboten tresno. Tegese tresnane kuwi tresno mirunggan. Mergo tresno kuwi diporo dadi loro. Tresno sejati lan tresno mirunggan. Ngono. Nek wong ngambut saning akrama kuwi kudu tresno sejati. Sebab wong nglakoni bebrayan kuwi kok bakal nyampar nyandung kesrimpeting laku. Yen tresnane ora sejati, mesti tresnane bakal mandeg dalan. Nah, yen tresnane sejati nadyan kesrimpeting laku yang ngabut
tetep iso ngelakoni kanthi tuwajuh nggone napaki gapuraning urip bebarengan. Alah ngomong apa? Nek kula ya pokoke kudu dipeksa. Lah mengko padha karo Nala Garing kinyeng sarake anake nek kanthi Nalawati mau rabi karo kowe. Wase saniki ngeten. Kula tekan negara Ngastina niku kula wis krasa mengarep ditanting karo para pinisepuh-pinisepuh lan pinisilin. Samangke kula mesti ajeng ditakoni Nalawati wis tresna apa urung? Tresna napa mboten itu mrapula mboten penting. Paham? Malah nyeneni sapa-sapa. Pokoke Rama nek mboten nglamarke kula, Rama mboten nglamarke Lesmana entuk Nalawati. Rama kelangan anak. Rama bakal kecalan putra kakungipun inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Kula wegah uripe nang alam Padang, kula moh nyawang gelaring jagat nek Nalawati mboten jatuh dalam pelukan kula. Dede lah kok dadi kaya ngono ya katresnane. Nggih. Yo. Lesmana wonten dawuh. Yen panjen wis tekadmu kaya ngono. Wektu dina iki tak timbali. Pun Rama bakal ngrabekke karo kowe. Nun. Estu Rama kula mboten salah pamireng. Ora. Kula aturi ngambali sepisan malih supados sedaya sami midhangetaken. Pun Rama bakal ngrabekke kowe Lesmana. Kowe latala cendol dawet, cendol cendol dawet 500-an. Gamanga tun takinang kinang tu, dang kinang kinang tu. Bapak Tuna. Wonten dawuh. Malah digerongi barang iki. Oh, kula niku nek kare cendol dawet semengi raja-maja. Estu Rama. Yo tenan. Aduh, aduh. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak. Wong gawa Petromak. Biar Padang Trawangan raos sing manak kula, Nalawati, kowe mesti tiba ning pangkonku cayu. Sumurupa. Inggih Rama, sing bakal nglamarake dudu wong baen-baen. Sinten Rama? Wakmu ing Mandura. Ya kuwi wakmu Baladewa ing bakal nglamarake Nalawati. Bakal winengku garwa maran kowe inggih anak Lesmana Mandrakumara. Wa Baladewa ing nglamaraken. Iya, Lesmana Mandrakumara. Weh atala cendol dawet. Iya, iya rasa anggo cendol. Nggih, matur nuwun nggih, Wa. Yo, yo. Panjenengan sampun purun nglamaraken Nalawati. Nala Garing mesti wedi karo aku. Yen aku sing teko mesti diparingke anake marang aku dicaoske karo aku tak dawuhke karo kowe. Alhamdulillah. Ngremenaken sanget menawi panjenengan paring dawuh ingkang kados mekaten lega raos sing manak kula. Rama. Iye. Benjang menawi kelampan dawuh nanggap tontonan nggih Rama. Yo, aja kuwatir. Kowe njaluk apa wae tak turuti. Ketoprak. Yo. Aja kuwatir. Jalitan. Jadilan. Jadilan. Yo, aja kuwatir. Awan bengi. Yo. Sing wedok kabeh. Yo, yo. Tak golekke mesti eneng. Nggih, dibayar sing akeh. Len jatil kon nganggo klambi renang. Mboten nonton, Gel. Dibayar. Oh nggih nggih. Ora gelem aku mau amuk kabeh. Nggih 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 pun dileksanani nggih mawon. Bapak Durna pados wong dodol sing akeh kon dodol kabeh. Oh nggih nggih iya nggih putuku ya, mengko aku sing golek. Nek ora payu kae dit. Oh iya. Anak ratu rabi emeng cekere mes. Rugi. Yo Lesmana aja kaya bocah cilik. Pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit. Arep nendi? Neruske golek kodho. Aja kundur ning kasadilan Sarujo Pinangun. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gumbira raos sing manak kula. Yo.
Yang pati kula nyuwun pamit. Nggih nggih ngatos-atos, ngatos-atos. Sampun kalaksanan menapa penjangkanipun kedah bombong manahipun. Mekaten. Nggih. Siwa Mandura kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Dandan cara manten. Samenika bidal. Yo. Rampung pasiwakan iki budal. Neng omahe nolo garing. Aduh, seneng kula tanpa upami. Kula tak adus riyin. Yo, yo. Mangke terus nyandang cara pinanganten nganggo klupuk. Opo? Klupuk. Kupluk. Kupluk mengke kula mboten sang nganggo klambi mengke nolowati kula punji kaya nek anak ratu dorabi nika. Yo, monggo punjinen. Nggih, asik seneng tenan kula. Bapa Durna, apa? Apa panjenengan kula dapok seksi konsumsi. Wis sakaremu, sakaremu wis. Ah, sak omong-omonganmu. Kaya aku mengkari manut. Nggih. Kula nyuwun pamit wangsul dateng Saroja Binangun gantos busana cara pinanganten sing ati-ati, Lesmana sing ati-ati. Sapa meneh sing tak pamiti iki? Om Kartomarmo. Inggih nggih ngatos-atos. Kula nyuwun pamit, nyuwun pangestu ajeng rabi. Nggih, ngatos-atos. Inggih. Sampun nggih Rama. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mundurmu marang Saroja Binangun muga-muga lebeta ing karya lan kelakon panjenengan kamu Lesmana. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Eyang Siwa, Eyang Om Kanjeng Rama dipun sekecaken anggenipun bawa rasa ginem gandaraos. Kula madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun inggih Rama, Rama no maling. Dario. Ngonten timbalan ngir. Ngantos kados mekaten. Lampanipun anak kula pun Lesmana. Menawi saking mandugi kula leres ngendikanipun Kakang Penemban Durna, menawi boten dipun turuti sak mangke malah saya ndodra lelampanipun ingkang putra. Yayi. Gane Batuko sampun paring dawuh dinten sak mangke kula ing pinasran supados nglamar majaripun Ala Garing. Dinten sak mangke kula nyuwun pamit. Ngleksanaken kewajiban ingkang sampun kula tampi. Kora bubolo diwo kula semanggaken borong kasembatan lan botenipun anggenipun anak kula daup kalan pun nolowati kula semanggaken jangan diwo kora buye kula nyun pengestu Durna wonten dawuh ger kula aturi sampun ngantos negaken dateng ing wayah menawi wonten okalipun kajenge para soto Kurawa nahi menawi wonten akalipun kula pasrahaken dateng jangan diwo bapa ing Joko Lima. Oh kandang mlegucuk soal iki nggih mboten nangis tak kendhap paduka anak Prabu Ngestina. Kula nyuwun pamit nggih. Nggih ngatos-atos. Sampun kados lari alit Kartomarmo. Wonten timbalan budhal no kampusun padha sibo. Tatanan para prajurit tata-tata ngarak pinanganten menyang Bali Wismaning Ala Garing. Nundi ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan bubar no kang padha sibo jeneng ingsun Dya Kundur Medhaton. Kawula nuwun para madhal pasilan. Yun tambahin pangestu kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sanata asa kundur kedhaton jeluk saking dampar kenara kinampi gambaran gading. Kadheraken sangganing Polomban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upatran ing keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosi Narata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata. Setyaki wonten nimbalan ing adhawuh Kakang Prabu nalika semana negara Ndrawati karawan Kakang Anoman ing Kendali Sada lho monggo Kakang Anoman nalika semana munjuk atur kalawan panjenengan ingsun yen to dina samengko kabaring kang sumebar warata jari yen to ponakawan Ngamarta ya kuwi Sinala Garing bakal duwe gawe mantu. Mula pun Kakang tumuli njawil kalawang sira yayi ndak kanthi metu adoh saka negara Ndrawati kewarung paduka sabab ngendikaning Kakang Mayangkara ing Kundalini ing Kendali Sada
sak droning untuk pekabaran Kakang Anoman ngimpi yang kurang prayoga. Mula Setyaki gandeng pun Kakang kuwi rumangsa tau tate nampa pangudhang ing Nala Garing. Tau tate digudhang dening abdi ingkang aran Nala Garing. Mula yen to nganti mengko Nala Garing tenan-tenan nggone bakal geduwe gawe mantu. Yen nganti pun Kakang ora labu-labet kalawan Nala Garing iki mengko mundhak dadi rasaning piyayi akeh. Lajeng kepareng Paduka. Derek nolaku jantaraning pun Kakang Prapto ning bali wis maning Nala Garing suwawi ora buku lho diraken Kakang Anoman wonten timbalan sinun. Aja kundur marang Kendali Soto nanging tetuntat tindaking Nata Ndrawati monggo diwaji kula diraken iya Kakang Mayangkara. Kuning Pulau Soto Kuro liwat dalan nganjuk kono negara Ndrawati wigatine apa Setyaki ono barat aku minglar kewa kowe nyegat ngiwa minglar nengen kowe nyegat nengen karepmu piye mung bakal takon sediane Kurawa menyang endi iki bakal ono laku ingkang gedhe nderekake anakku Lesmana Mandra Kumara nggone bakal menyang Bali Wisma ning Sinala Garing ing wigati bakal jaluk anake Nala Garing. Sabab Lesmana wis gandrung-gandrung kapirangu kelawan atmajaning Nala Garing kang aran Nalawati. Yen ngono kena tak pamake bakal ngerusak marang Pagerayu. Lho, ngerusak Pagerayu piye? Kabar sing tak tampa yen to Nala Garing bakal duwe gawe mantu. Tegese wong duwe gawe mantu kuwi mesti ana calon temanten ing lanang. Lah kok dadi iki Lesmana diarak marang Bali Wisma ning Nala Garing kang mangkono bakal ngerusak bebrayane atmajaning Nala Garing. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Calon manten lanang ya Lesmana kuwi. Aku ora percaya mergo lakon sing wis kelakon pendak-pendak putra ngestina gayu wong wadon mesti ora bakal kasembadan. Siji ora kelakon, loro sing wadon mesti ora tresna karo putra ngestina. Mula aku rasa untuk terus ke gunung prapteng Bali Wisma ning Nala Garing. Ayo seminggir. Ayo Bali. Loh. Nundung marang para soto kuro. Oh babamu. Gelem Bali apa ora? Ora gelem Bali tak babati kamarmu tak gulungi gendiramu ke kartu marmo. Kakya terisang kapirang ngurin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawono. Oh. Wah, urap-uraban suaramu. Menyangan di wayang riku rawa ketemu karo wong-wong pendo mesti suloyo. Urasan dataku kian gunung bayu bali ura. Aku mbacut keno sirahmu tinggalan gini. Wah, nantang perkara karo karo temarmu. Wani harau sing tawet dini abamu. Orang mingkat sukar bakal tebak dadamu ni marganik batimu. Singolino prap dan lalis karo temarmu. Satu.
Sapa maune baris apik-apik kok jur bubrar ora karo-karuan. Kula pinanggih kalian Setyaki, kula minglar ngiwo Setyaki nutup ngiwo, kula minglar nengen Setyaki nutup nengen, sajai Setyaki cubrio kalian laku ning Kurawa. Kula mandek omong-omongan Setyaki ndak po nek Kurawa arep bubrah pagrayu sabab nolok garing bakal duwe gawe mantu kok mantene lanang lagi tekan gini mesti ada ngerusak bebrayane anake nolok garing geger man seling surup nggih seling surup terus gelut gelut man mungsuhmu Setyaki terus kalah pengestri pun ngaten mundur kana nggih aku ra iso omong bola bali ta. Iki lakune ngombyong manten ora doting petakilan. Ning Kurawa iki angel didandani anggrismu ning gleleng. Wis. Sapa-sapa ketemu jak gelut, sapa-sapa ketemu jak gelut. Nyuwun pamapunten, sing lepat sanes kula. Iya, ning mergolemu gleleng kuwi lho. Wong ra urung kalah kok kandhan-kandhanane ngeyel. Surtayu nggih, Man. Kok bleduk tok awake banting iwo nengen kali Hanoman sing entekke sapa kok Raoman Hanoman kok Raoman Hanoman nderek lampahi utawi ngetutaken Setyaki kula mungsuh Hanoman mboten ing Oman papan ha kok menggo we Hanoman ki arep munyuk ning Digdaya gak ser nemeng kowe sepira kekuatanmu sapa Kurawa sing arep jajal Setyaki karo Hanoman ngopo kok cengengesan man metune gleleng ki ora urung ya ming modar Kurawa iki ora ana sing monggo mulya. Ampun kece, Pak. Sak gedagan iki malam ini. Dulma gati nek pulut maju belak melantasi samudayane. Maju. Iso menang karo Setyaki karo Hanoman tak tonton kaya ngombok kekuatanmu. Mentas megeru nek endi kowe le. Seminggu man, ngaco. Ngaso. Ngaco meno aja nganti kena penyakit kula tak belang mang tonton menang sapa. Iya, kaya apa tak tontone.
Adoban. Dasar kepala nyoto. Raden Drumogati. Dasar kepala nyoto. Kowe sing ngoblak-blek kula wonyo. Inggih. Kowe aja ngleleng aja gembilo cilahmu kowe. Kowe aja ngalake kalto malmu, aja ngalake cultayu ning sapa sing maju ning pabalatan bengi iki. Raden Drumogati, aku cenopati ning Kulawa. Kowe njaluk modal cala piye? Modal sek apa sentik-sentik? Apa modal kanthi lolo sing tok lacake nganti sundul tekan bun-bun sing dadi nyatane. Nino kalau aku. Rasah kokean cangkem. Wong gelut ki apa pelune kokean ngomong nek ora melantasi percuma. Kowe kapokmu kapan iki mentas meguluannya iki. Ayo, maju legane ati. Wah. Kok nganggo kaya ngono balang. Waduh. Aku paling wegah nek ngono kuwi. Kaya ulah kajen lacane aku ki menungso ya mung dipameli cuci. Ayo sing apik omong sing apik nganggo cara menungso ora cara munyuk. Oke. Iki ulah ngece lho iki jeneng aku muni oke tenan lho. Engko dikira ngece. Modal wis danange tenan kaya ora ngerti kelemane munyuk-munyuk kalau kilek wedi ayo. Kowe kalau aku podo-podo mbiyen sak lombongan. Kowe munyuke aku kilike. Dadi ledek munyuk. Ning cah iki dadi mungsuh kowe apa aku sing tekan ning pati Jenggono. Iki lho ana satriya kok dapukane asu. Asu ndasmu. Kowe malah yo. Wah, aja dolanan sak penek dhewe. Ayo aku apa kok sing tekan ning pati? Lakon tinjau akhirat nyawamu kowe. Iki pangeran mati kok maju perang gawa kirik barang iki ngapa to? Cangkem kula ya, Man. Hah? Cangkem kula sing muni. Lho, kok kaya persis. Malah apik kowe lho dur mbangani pirike. Jengkul sampean mlocot. Mlekoso lek gelut madunekke kilik ora. Kalah. Kawon. Ungsuwe Anoman. Anoman munyuk kowe menungso-menungso kalah karo munyuk nek aku isin. Kula kok biasa. Ora isin lah, isin gue melem ilang. Kok cantik mawon. Neng nganti mlebu koran Durmogati kadang noto kalah karo Anoman satu kewan wujud munyuk. Ora masalah. Ora masalah. Mlebu koran mbok men kondang. Kondang kok kalah. Weh, nek rak mlebu koran. Mana sampean tahu pun mlebu koran? Ora tahu paling gue bungkus kacang.
wong elek kok mlebu kolan. Sapa sing arep maju? Nah iki. Cit. Nun. Maju apa? Nun. Maju apa piye? Mungsuhe ana man. Mungsuhe ana man. Patenono nek pancen kowe wani. Ana. Karo. Karo Senjaki. Mungsuhe Senjaki. Kula semika kula ajeng. Kok cepet banget. Kukulo niku nek temandang ceket-ceket. Oh. Senjaki mati. Loh, kapan, Man? Loh. Aku ditakon karo kowe Senjaki mati. Loh, kapan kok orang layati? Loh, kowe mau ki rono ngopo? Ku wo lah semen dawuhe Senjaki patenono. Aduh, salah tompo, Man. Citraksi mrono ana kuwaci entekno. Senjaki ya nyok. Kok kuwaci anggemu Senjaki patenono. Wah, salah tompo, Man. Mimi minta maaf. Kuwaci sak angkringan kula entek kabeh. Sing bayar sapa? Ambu kok. Kok kula ditagi sing dodol ya ora semawur wong kula entuk dawuh saka sampean. Dadi jebule kon mateni Senjaki to? Heeh. Ambok mutar nek wani. Susah. Kurawa pirang-pirang kok blas ora ana sing mutuk. Ora ana sing iso ngalahke Senjaki karo Anoman. Golek dalan nyangkal putung aja metuke ora dhuwit. Dorowati. Wong Setyaki wonten timbalan. Geger bletuk mangampak-ampak. Lambaipun para soto Kurawa. Mesti dadi bentak sirah. Ih, kasinggihan mekaten. Kok ora leran-leran nggonmu sengit karo para soto Kurawa? Wiwit rumiyin ngantos sak menika kula menika mboten demen kan para soto Kurawa. Nadyan panjangkanipun menika sae ning nek ketemu Kurawa niku nek ora ngobrak-abrik barisaning Kurawa, rasane kurang genep. Kurang marem atine Setyaki. Ngono Dimas lho. Ya tenan pancen kaya mengkono. Terusno lakumu kelawan Kakang Anoman, aku tak ngambantir Gantara Prapting. Bali wis maning nola garing Suwawi kula Prabu kula nderekaken ayo Dimas Haryo Setyaki. Mumpung iki ana wektu sing mirunggan iso sak pejagong. Mergo aku nek esuk iki mesti wis tindak kantor. Kantor pos. Nggih. Monggo aku nek rawuh iki sore. Dadi nek ketemu karo kowe iki arang-arang, monggo kowe lek mung nyinden ya larise ora jamak. Nggih. Ha iki mumpung ana wektu prei ngene iki iso sak pejagong iki janjane aku arep kon karo kowe, aku ki arep kepingin dudah kegembolaning atimu. Ning tak jaluk kowe sing jujur, tak jaluk kowe sing jujur. Aja nganti kowe ngapusi karo wong lanang, mergo wong wedok sing gelem ngapusi karo wong lanang kuwi hukume bakal disiksa dening neraka. Nggih. Ki lurah kula namung nderek pandangon paduka. Anake dhewe Sinolawati kuwi wis gedhe. Wis carane kembang kuwi wis mekar. Mula ora aneh nek akeh tawon sing padha kepengin ngisep sarining kembang utawa ngisep sarining puspita. Mbuh tawon saka ngendi? Aku ora ngerti ning embane kaya ngono kuwi sing jeneng duwe anak wedok kuwi nek wis remagang dewasa. Kuwi pancen yo angel tenan ling ngrangkani karo bocah wedok kuwi angel tenan. Mula kudu ngati-ati ngulatake karo cah wedok.
Samong-samong anak-anak dhewe iki pamit belajar kelompok, uyo diulatke tenan. Nek perlu ning omahe kopo, kancane sapa wae dinguk. Kala mangsa wong tuwa iki nginguk sinau tenan apa ora, mergo tanggane dhewe kae akeh sing aku belajar ke kelompok, mulai-mulai meteng ku yo pirang-pirang. Nggih. Mula kudu digatekke. Nggih, Ki Lurah, napa sing panjenengan dawaken badhe kula candhi nggo jimat bener. Nah. Pirang-pirang dina iki aku kok kaya piye ya rasane iki atiku ki janggel. Kersanipun menapa? Kuwi lho apa bingung, aneh. Delok karo kahanane anakmu wedok. Kersanipun pripun? Bocah kok anggere kowe ora ana ning omah kok ora gelem metu saka omah utawa sekolah utawa kamar. Metune nek wis kowe ning omah, monggo anggere pendak-pendak tak jak jagongan iki mesti aling-aling karo awakmu. Lilingguh ora wani cedhak karo bapak. Gek tak sawang-sawang kuwi raine kok pucet. Ora dipupuri wae kaya wis putih banget kae raine si Nolowati. Luwe-luwe ya yem tak andani. Pirang-pirang dina iki aku krungu kluru ing jago, mongko durung wanti bar jam 12 bengi, mongko ujaring para sepuh ila-ila padha ngandhakake nek ana kluruk jago sadurunge bar jam 12 iki jarene eneng wong meteng. Ya muga-muga aja mergo upama nganti kateman karo anakmu Sinalawati kaya ngapa wong tuwa nggone wirang. Wong tole gula wentas sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil entek-entekane mung dilethoki tletong karo anakmu wedok mergo bakal gawene sing ora bener. Nggih, Ki Lurah, nggih. Lah saiki tak takoni. Bocah kuwi masuk angin apa bocah kuwi lagi lara? Apa bocah kuwi kena ngapa? Kuwi kowe matura karo Kakang Mas Pangeran Nolo Gareng. Nggih. Wis. Tak wenehi kaludangan, mumpung iki ana wektu sing mirunggan iso dienggo ngasuh ning omah, kowe matura karo aku. Menawi kula matur kalian Ki Lurah Nolo Gareng. Kula niku ajre. Lho ngapa kok dadak mewek barang iki ngapa? Hm? Kok dadak nangis barang iki ngapa? Menika Ki Lurah inggih kula antu-antu pandangonipun Ki Lurah Nolo Gareng ngrembak perkawis babakan putra panjenengan. Inggih menika pun Nolowati. Ora ngedeg-degi pikire wong lanang lho. Ora nganggo nangis-nangis ngono kuwi barang. Malah kemrungsung pikiranku. Ana apa kok dadak nangis barang iki apa? Anu Ki Lurah. Nak, wonten paring adawu biyo. Mbak kowe matur dhewe ta, Nak? Mbakmu ora aku agang matur karo bapakmu mergo bapakmu ki wacake kaya Prabu Baladewa. Galake ra jamak-jamak, senengane getaki simbok. Engko nek jantunge simbok kumat. Sapa sing arep ngrukti karo simbok, Nak? Ora jane iki ngapa ta kowe iki? Nangis-nangis barang iki ngapa? Kok aleman nangis terus ke? Ora suwe-suwe mangan selop. Lha urung matur wis kon mangan selop. Kowe omong dhewe ya Nak, Nolowati aku wis ora iso matur karo bapakmu nek wis kaya ngono kuwi Nolowati. Nolowati. Wonten dawuh bapa. Maju kene. Nggih, matur. Mbokmu ora kuat matur. Matur ana apa? Apa kowe nduwe utang akeh apa kowe kepiye? Apa kowe diladaki kancamu? Apa kowe diece karo kancamu? Kok nganti si mbokmu nangis kaya ngono kuwi? Matura karo bapakmu. Ana maju. Nolowati. Wonten dawuh. Maju. Maju to Pak Seret. Wah, senengane ganggu karo pemikirane wong tua iki aku ora seneng e. Maju kowe wis. Ayo toh, dijumbuhke karo nek njaluk dit dienggo rebonding barang ana kae. Nek njaluk dit ngoso-oso nek kono matur karo wong tuwa kok ora gek cekat-cekat. Ayo, guys. Maju. Maju wae tak. Joke.
Gawe maju. Nggih. Nolowati maju bapakmu raine wis abang kaya ngono kae engko ndak malah ayan ayan cetekmu kuwi. Ujung rai abang kok ayan senane. Maju kene nok cah Bagok Cahayu. Ing manut ya yutama ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma ngong gembrang-gembrang yen ngandika ong wis gak wis. Kowe matur karo bapak, kowe lara, nek lara ayo tak presake nene Mas Mantri. Soale mantri desa kene iki nek mriksa telatene ra jamak-jamak. Masuk angin le mriksa tekan ndi-ndi. Ana? Nek tak presake aja kuwatir. Ning nek kowe ora lara, sebabe apa kok kowe kaya wong lara? Pasuryanmu kok dadi kaya ngono kuwi jane eneng apa to Nolowati, Nduk Cahayu? Aja ngrusak atine wong tuwa ya, Ngger. Kowe anak-anakku siji-sijine kuwi iso njunjung dhuwur mendem karo atine wong tuwa ya. Kulo tak matur kali bapak. Heeh, areng apa? Matur apa? Jauh njaluk mi apa? Apa njaluk apa? Anu? Apa jenenge iki? Farimo. Ora iso ngarani kok Farimo. Ya njaluk jeneng bapak iki ora njaluk anak iki kepradah kok. Tak dolke sawah, aja kuwatir. Ora sah isin dicek kancamu nunggang galengan, ora usah kuwatir. Yang penting bapakmu sembodo nuruti karo kowe. Inggih. Rama bapak. Mula tak matur. Matur, matur. Tahu kok ya ayu tenan kok ya. Mula ngarepan omah ki recek. Tunggu liwat nom-noman nanggri liwat klintang klinting klintang klinting kowe ngarep weruh kowe mepeni kowe do bingung inggih ngatasipun anakipun ki lurah gareng kok nuwun sewu saged kados mekaten weh sombong sombong umo weh aja kaya ngono matur kula tak matur kali bapak ning bapak ampun duka ora ora ngapa nesu aku. Nek pancen tembungmu iki tembung apik-apik, bapak iki ngegong-ngegoni ana tetembungan bapak pola anak kepradah. Wale, iya ding. Anak pola bapak kepradah. Nek kowe duwe penjaluk, njaluk apa? Njaluk sekolah meneh. S2. Aja pilek. Bapak iki S1 wis sentrap-sentrup semene rampung-rampung kok. Nggih. Kulo tak matur kali bapak ning bapak ampun duka. Ora bocah iki lho. Wis gecek-gecek. Nyuwun pangapunten. Pak. Apa? Kok kaya sinetron to malah. Pak. Mbok gecek-gecek. Kulo tak matur. Kulo niki ngandhek. Apa? Ayo neng dalan, neng ngendek bis ki neng dalan. Neng omah kok ngendek bis ki piye ora? Ora ono sing mandek bise kok iya. Nuwun pangapunten bapak, nuwun pangapunten. Kula niku ngandek. Ngandek piye maksude sing cetha? Kula niki bobot. Ayo ditimbang. Bobote pira? Biyong kula bingung ngarep matur Mas anak sampeyan niku meteng arek wis tak tukoke bolam to tak mingkari masang to ora wong kok pekoke kaya ngono pekok dengkulmu mlecet kuwi ora lagene mireng anak sampeyan niku meteng bobot meteng bobot hamil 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 maksudnya mula kowe iki tak ajar lho yem kowe iki wis tuwa kok meteng neh iki piye sanes kula kula pun monopos pun mboten isa sing meteng niku anak sampeyan maksudnya
Nolowati niku meteng. Meteng bobot bayi. Nggih. Kula niku ora gelem matur niku merga sampean mesti kaya ngenten niku nyadar, Mas Acar. Mas, Mas sampun ngenten sadar, Mas. Aduh, bapakmu ambegane kaya ngene iki apike dipateni sisan. Mas, wungu, Mas. Wungu, Mas gareng. Ampun kaya ngaten. Diam. Kowe sing goblok. Kowe sing goblok. Kowe ora iso ngomong karo anakmu. Iki aku isin nek nganti krungu wong tangga teparo anake gareng meteng di luar nikah. Salawati, kowe cilik tak gedhe ke bareng, kowe gedhe kok malah ditopu wong. Piye kanane kaya ngene iki piye? Monggo kaya ngono kuwi ora iso diilangi, ora iso saya cilik ning saya gedhe. Monggo nganti saya gede, saya gede. Terus do dirasani anake gareng sing wedok kae meteng. Isi tenan aku. Ning nyatane nggih pun kelakon, lelakon niku adil, dudu dilakoni mboten sah ditinggal nangis kaya ngoten. Dalam hati kowe iki piye to no mulo wis tak omongke aja sok nganti sobo ning gubuk asmara mergo nek nganti kowe kepilot janji-janji mengko nek nganti lali janjine uremu kaya diblonyo kembang rawe mergo kowe kuwalat karo podang kuning. Nek nganti kowe kuwat karo bojang kuning nek kelakon kaya ngene terus dadine lagu rewel. Ngene salah ngono salah. Gek kowe sesideman karo sapa Nolowati lha kok dadi kowe merdeng kaya ngene. Bapak, gundulmu kuwi kok meteng ro bapak piye? Nolowati niku manggil sampean. Ngundang sampean bapak kok dikira meteng karo bapak. Nih ya nek upama tak tinggal nangis ya ora ana rampunge ya. Reng apa tangisi setahun ya ora bakal rampung. Saiki ngene. Kowe jujur. Kahanan kaya ngene iki adile nek ora ditempokke karo sing tumindak ora bakal rampung perkarane. Nek pancen ana wong lanang sing tumindak karo kowe terus ora gelem tanggung jawab, jlodoke lawange. Ya tak pacul ndase wae piye. Bapak. Iye. Sapa? Sapa sing tumindak? Sapa? Apa kawula kene? Kawula kembang sore kene? Apa kancamu Wiyaga? Ha. Mergo do ganas-ganas. Ketoke telecam, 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 telecam. Ning medeni pokal gawene. Sapa? Oh, tak matur. Neng bapak ampun kaget. Ya, gawe sepatu lo. Sapa? Kancamu sekolah? Mboten. Lah sapa? Kowe dijenusek apa piye? Mboten. Wong pira? Bapak lho. Ya namung tiang setunggal. Sapa? Wong siji sapa? Nek kula matur bapak mboten duka. Ora malah bocah iki arep tak gorene tak kon tanggung jawab. Ngono lho penak ngono lho. Ingen tumindak menika. Anakipun Pak Lek Petro. Pe
sanes. Engko gak kowe ming dolanan nirunge Petro. Mboten. Mboten sanes Pak Lek Petro ning anake Pak Lek Petro. Wila. Anake Petro. Kasinggihan mekaten. Apa sih? Apa sih? Longkeng. Adi Lengkung Kesumo. Yem buyer, yem aku buyer. Ah, Petro. Maput meneh. Wong ini darah rendah ya kaya ngene iki, titik-titik petan. Mas Pungu. Nek nangekke iki ora nggon meteng. Mas Wungu. Nah, tangi aku. Aneh-aneh wae seneng aneh ora. Nek wong liya we karuane nggonku ngurus. Enggak jadi. Iki piye to, Nak? Nek dilemu dolan. Wis dolan ubyang-ubyung karo anake Petro kae. Ah! Nanti lemu tuminta. Mulane sonane dijak sesire pet anake Petro malam Jumat kliwon ki aja menyang. Terus anake Petro tanggung jawab ora? Sepriki mboten mriki. Ha iya. Kena wis entuk-entukan kok. Sing ora tekan kene ya. Mesti ming klecam-klecem nang omah. Petro. Petro. Kancong bolong anakmu tumindak kaya ngene ora iso ngajar anakmu. Lereh getih. Walik. Getih lereh-lereh. Getih lereh-lereh antarane sedulur tak lakoni tenan. Petro, aku ora iso mulang karo bocah nangga. Wah, aku iki jarisan geraine wong tuwa ora bakal ilang kawase urip, Tru. Anakku wedok dicecamah karo anakmu lanang, Petro. Ora iso ngandani anakmu, pecel-pecel dadake patang puluh. Ora janjane kowe iki lara apa to, Lung? Wong lara kok awake seger. Monggo umume wong lara iki ora doyan mangan kok kowe le mangan malah saiki sedina ping 5. Monggo ngarani. Esuk kudu nganggo jangan krecek. Engko tengah awan sithik dadak disediyake lotek. Engko lingsir jam 12 medhun. Kono kok ketung seng das menggo bengi jaluk nganggo sing seger-seger soto utawa bakso. Lah aku ki suwe-suwe cekor nelemu lara kaya ngono kuwi. Monggo ora tau gelem omong ming nutuki meja, nek jaluk ngombe nutuk meja, jaluk mangan nutuk meja. Lah opo minta minum kan togok? Hmm? Minta minum apa?
soda gembira kan. Aku jenenge ora lara nek kowe iki mbeborosi kowe. Ngombe kok soda gembira. Jaluk Kang Togok. Nek ora aku mati Kang Togok, aku mati. Yo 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 yo. Yo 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 tak goleke, tak goleke. Wah jan wis. Yo. Wis gek dombe. Matur nuwun ya Kang Togok. Wis gek njaluk apa meneh? Wangsaku kok aneh-aneh panjaluke. Kang Togok. Ngopo? Aku tak omong karo kowe ya Kang Togok. Ning nek omong-omongan ku aja nglekar. Omong-omongan ku sing sopan, sing tenguk, tenguk-tenguk. Aku men ngerti kowe duwe karep apa. Aku jan iki ming duwe pepinginan kok Kang Togok ning kok kayane ora klakon, mongko nek ora klakon lah kula ora iki arep tak rasak-rasakke tenan men babar pisan tekaning pati. Sangkemu. Wong aja sok ngrasani mati. Mati urip iki gumantung karo panguasane sing gawe jagat. Nek kowe nglalui nyawamu ora tinampa dene sing gawe urip, swarga ditutup, neraka ditutup. Kowe sukmane ngramyang turut jagat manggon ning kayu watu, manggon ning kretek lan sak piturute wekasan papane dadi angker. Mergo kenggonan sukma sangsaran. Ora jane pengen apa? Aku pengen happy wedding. Apa? Aku pengen rabi Kang Togok. Lung. Bola leman. Wis swidak lima kok arep rabi. Sing jeneng wong rabi iki ora digawa umur kok. Aku pengen rabi kok. Ora ono dono. Kuwi mendem apa, Lung? Orang-orang rabi ku rabi harus apa? Aku duwe incengan putri lho kok. Putri apa? Putri tidur apa? Ora Kang Togok. Lah apa? Aku duwe incengan ya kuwi jenenge Nolowati Kang Togok. Nolowati anake apa? Ora apa-apa silepo-po kowe. Ora ngapur apa-apa. Nolowati iki anake Gareng Kang Togok. Aku lara iki gagas uripku pengen daup karo Nolowati Kang. Nek Kang Togok ora mituruti penjaluk aku tak mangkat dhewe. Tak jaluke Nolowati nek ana muringe pono kawan patiku tak ikhlaske ora apa-apa Kang Togok. Lung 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 sabar lung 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 lung. Aja nekat. Sadar. Nolowati iki padha karo ulak putumu dhewe kok. Apa kok dadi nekat? Oh putune dhewe kok diarah-arah. Ora putu ora simbah Kang Togok, pokoke aku pengen daup karo Nolowati. Aku terno mrana ya Kang Togok. Sik wah jan wis. Wong ana-ane wae penjaluke mbilung kok gundule atos. Njaluk rabi karo Nolowati. Pokoke nek kowe ora minangkani penjalukku pisah le seduluran. Ora ana Togok, ora ana Mbilung urip dhewe-dhewe. Yo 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 yo. Tak pinangkani ning le mrana aja wujud Mbilung. Mengko nek kunangan anak-anake Semar kowe karo aku malah kewirangan. Wujud apa Kang Togok? Tak suwunke karo dewa. Men kowe ora wujud kaya ngono ya Lung, wis pokoke manut karo aku. Mengko gek mrana cah loro nyoba nglamar karo anake Nolo Garing. Iya Kang Togok. Oh, wah jan wis. Wah, jan wis. Wujud ngene iki wangun. Aku wujud apa Kang Togok? Oh, suarane ora kaya ngono kuwi. Kowe tak dandani wujud ratu gagah pideksa gudhek wok simbar jojo.
jenengku sapa Kang Togok? Ku nganggo jeneng Prabu Cokro Tujio. Ngono Kang Togok. Ngelamar karo anake Nolowati. Iya Kang Togok. Suarane sing gedhe. Jagat Dewa Bathara. Wah, semono kuwi. Lah terus Kang Togok wujud apa? Aku tak wujud dadi patihmu wae men ketok nek kowe iki wong sugih men Nolowati gelem tok dawu. Ngono aku wis salin wujud kowe karo aku mrono bareng nglamar Nolowati. Yo, Kang Togok ayo tak bakal tak derekake. Kowe sing tak derekake. Te wonten dawuh sinuwun. Ora lega rasane atiku yen to durung daup karo Dewi Nolowati. Menawi kula mekaten suwawi kula dherekaken prapta wonten Bali Wismanipun Nala Garing dipun lamar ingkang atmajanipun Nala Garing menika pun Nolowati. Ayo tuntun laku jantraku Te. Monggo kula dherekaken sinuwun. Gus Gagang Semar prataku ning Karang Kadempo inggih sayekti nderekake jengkaring Kanjeng Koko Prabu. Pripun enten apa kabar sing wis ditampa dening para Pandhawa yen to anakmu Nala Garing bakal duwe gawe mantu Kakang? Weh setan arep gawe mantu ora atur-atur karo wong tuwa. Bagong pripun Pak? Kakangmu gareng ngarep duwe gawe mantu. Wes, asik mangan gratis. Kowe wong kok pambadokane wae ora. Ora kaya ngono kuwi. Sing wigati kowe karo aku kudu bantu karo kakangmu. Nggih, ane ya gareng ya blas ora ngabari kok. Petro ya ngopo iki ya ora ngabari. Nek pancen iku nyotra mestine kula wis diaturi kalih Nala Garing. Wong nyatane kula durung nampa kabar apa-apa kok Ndara, mengko gek ming kandhek wonten ing pekabaran apa ora luwe becik dinyatakake ana ing papan Bali Wismaning anakmu Nala Garing Kakang Semar. Semar Kaden Prayetna. Samurires eka bali. Titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing yenta pancen mengko napa ora perlu prayoga lamun dinyatakake ana ing Bali Wismaning Nala Garing Kakang. Menika langkung prayogi Ndara. Long-long kang dia mangu mangu mangungkung. Oh.
Tetan badang Ong Ong anak anonganin dito bocah mursid iso mikul dur mendem jeruk karo wong tuwa jombong kandhe koning pangucap nang kababaro dadi pakarti yana enunger inggih Kanjeng Rama kula ngaturaken pangabekti kula kunju ya tak tampa gawe gedhene atiku kenging menapa Rama mboten kempal kalian Pak Dinala Garing kalian Pak Lik Bagong netepi kewajiban inggih menika nindakaken gro-goro iya kaya aku kaya nurun leh mau ngelece ini nurun ngomong goro-goro kok goro-goro ini coro ngendi inggi males aku lagian kenging menopo ngene ini loh kadang kalau wong ora gelem nyambut gawe ini mergoroso susah ini kadang kalau wong ora gelem nyambut gawe tapi kewajiban ini mergosoko bombong pikirin lah pikirku kali ini iki lagi seneng aku lagi bunga mergane aku nyawang karo kowe kowe wis ndungkap dewasa mongko wekel nggonmu nyambut gawe ganteni gaweane bapak nek bapak tangine ora iso esuk kowe ya mikul garuluku kowe ngiring kebo sapi mongko kowe iki kondang ning Karang Tumaritis kene kowe kondang nek dadi cah bagus bocah nom bagus e ora ana sing ngungkuli karo anakku lengkung kejaba mung anake Petruk ning wadene kowe ora isin mikul garulukune
ngiring kebu karo sapi, kowe ngluku sawah garap tegal. Lah iki lho, Gong. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngendikake swarganing wong tuwa, kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep wae anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek pokal gawene anak ki merusal bedugal, ora ngerti tata krama kuwi wong tuwa kaya diloro apa ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabakti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur yo unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa, ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan, ya ngono kuwi sing disebut anak anung anindita iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa. Menapa ing kula tindakaken menika awit saking panggulawenthaing Kanjeng Rama Petruk ingkang tansah tutur-tutur dhateng pun Lengkung Kesuma. Aku seneng. Kok ngono kuwi terusno. Ora sa melu kanca-kancamu, ora sa melu rombonganmu, ora sa melu kanca-kanca sabarakanmu sing kerut larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Inggih. Wis ora sa melu sing werna-werna, pokoke nang omah kuwi wong dasare kowe iki anakku siji-sijine. Sawah jembare semono kae sesuk bakale ya nggonamu. Kidul omah sawah sing dawane nganti meh 500 meter, panjang 500 meter, lebar 50 cm kae. Kaya calon nggonamu. Nggih, ingkang pundi? Galengan kae. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi ora usah dadak mrono-mrono wis. Pokoke kowe dadi bocah sing bakal entuk warisane bapak. Kabeh omah iki ya dadi tekamu mula gula wentan. Ngono. Resi ana, open ana. Aja dumeh kowe seneng entuk warisan akeh terus engko tok entekke tok dol. Wah, kuwi wong tuwa kaya diris-iris atine. Nggih, Kanjeng Rama. Ngono wae welinge bapak. Bapak tak netepi kewajiban aku tak sowan ning negara Ngamarta. Mergo iki wis wancine lalu utawa wis bablas wancine, iki nek aku ora nusul bapak semar ning negara Ngamarta, ya mbahmu Badranaya engko ndak malah nampa dukane bapak aku. Gunjang Kancing Langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripurna samaya imbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saing katebian nenggih kelurahan Nala Gareng. Tra Petra, kowe iki menungsa apa iblis kowe? Nyono ora njimpe. Jebul ketoke sedulur nek kowe mentolong ora-ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip kowe nyong monyong. Sik Kang, sik. Kakang ngene ngopo? Kang Gareng ngopo kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan, ladaki gundulmu amoh kuwi ora. Ora rembugan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Iki nek tak omongke piye ya, Tra? Kene, kene mapano tak bendho ndasmu kene. Lurung-lurung arep dibendho sira iki aku salah apa? Aku luput apa? Luputmu tak kendhet tak impet. Luputmu tak gendong. Aku ngopo? Aku ngapa? Aku ngapa? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen ndek bojo ya meteng sik. Ayo ngaku wae. Ora sik iki hubungane apa? Ora ana hubungan dinas perhubungan. Sik kae. Anakku, Tru. Anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku, Tru. Anakmu ngopo? Anakku wetenge blendro. Wetenge blendro kena apa? Busung apa? Busung cengelmu. Aku kuat makani kok busung. Lah ngopo? Mateng. Loh, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora. Waton Kang Slokop nek omong sampe naik dhewe. Isinmu ya isine Petruk. Nek nganti anakmu tuh ndak kaya ngono iki Petruk ya melu isin, Kang. Kowe wong tuwa sing ora iso murang karo anak.
arep ana Lawati kae ponakanku kae anakmu ning kae iki dulurku kowe iki kakangku nek nganti kakangku wirang aku ya wirang keplak sirah modal kowe sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta piye ta iki lho kok aku kok nesu kok diseneni piye mergane truk mergane mergane ngopo mergane sing ngetengi kuwi ya sapa sing ngetengi wak golekane sapa maning ngetengi anake kakangku aja takon kok ajar nganti tele-tele tenan ha ajar tenan ho yakin lho iki iya kae menungsane begok-gok ning mburimu kuwi sapa anakmu lengkung kesuma Mbak yo dikandani to, Tru. Apa ora ana wong wedok liya kok nyikat Mbak Yune dhewe? Ah, dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Ah, weh lah tak lah ku arepe. Kong, wonten dawuh. Rene. Wonten menapa, Rama? Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi Mbak Yumo. Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wong bocah iki pancen bakat justru nek bapak wis. Justru nek bapak wis lengserli dadi ponakawan, kowe dadi ponakawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng Mbak Yumu lek gawe pripun ngono wong seneng-senengane iso ndelok HP kok lek gawe pripun lek gawe pripun ayo di ngono mboten Rama mboten piye kula mboten tumindak menapa-menapa kumbi sela ayo wis entuk penake ta wah lengkong menungso ra tatanan bagusmu bagus kong ning wah tekonmu sak ngisoring delamaan isen aku terang anakmu tumindak kaya ngono kowe tak takoni pisan kas jujur kula mboten tumindak estu kabedhau dodho kula kapendeta manaku kula kula mboten tumindak Kanjeng Rama minggat Rama minggat aku ora sudi ndek anak kaya kowe anak lanang nek jlomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Tru? Aku sengit kok karo anak. Aku iki ngatur cokon minggat iki kepiye? Aduh, cilaka iki. Wis ben nang wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu, meteng tenan. Meteng yakin wong blendok kok. Engko mbok diprisake sik ngono menawa lara apa piye? Weh, ora meteng kok. Aku wis tiwas nundung anakku, nek nganti anakmu ora meteng, engko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Pacul-paculan karo kowe wani aku. Oke. Oke. Apa dikira aku ki ngapusi? Ayo, nek ora percaya diliki ning omahku nek anakku meteng kowe piye tanggung jawabmu? Diliki sik. Yo. Oh, suram tiwangkara kinggelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu gumel kucem rah nyomaratani ing ora nyono babar pisan
lah kok jebul keteman lelakon sing kaya mengkini lengkung-lengkung. Wis dihati-hati nggone mlaku utawa nggone mlaku paribasan tak jinjit-jinjitake. Ewadene lah kok isih keteman lelakon sing kaya mengkini. Aku nyandung nyrimpet lelakon ingkang bebangeri marang asmaning wong tuaku. Tinimbang lengkung mung dadi wiranging wong tuwa. Dewa, kula nyuwun dalaning pati iki mawon sampun mboten pantes kula gesang wonten ing alam padang jauh tuwa. Bang Wang Aruna kadine trane nganggo rapo sabdaneng kukila ring kanikara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca kencang warudaya mak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe aja kaya ngono ya nger. Kita yang golek dalaning mati, kita tegese mati nista. Mong mati nista kuwi sukmane ora tinampa dening pangwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Sing jeneng titah tumitah nang aja padha kuwi mesti entuk pacoban, ya mung kari titah mau iso nampa pacoban apa ora. Titah ingkang ketrima uripe, ingkang bisa nampa pacoban kanthi ikhlas lan kanthi sabar. Nanging yang titah mau ora bisa nampa pacoban mau kanthi ikhlas lan sabar. Jroning ati tansah gresula. Tegese titah mau dudu titah yang katarima uripe mekaten mukulun ya kita ulun jarwani ya lenggung sejatine kita kuwi pancen ora tumindak karo Mbak Yu kita Nalawati ning ngerti ya pancen Nalawati ingkang ulun prebeki Nalawati ulun sedha kaya dene wong gerbini nanging sejatine Nalawati ora gerbini sebab Nalawati kuwi pinesti dadi jodoh kita mulai wahaya Sang Hyang Jagat Giri Pati yang ini pun anggone bakal jodohake kita lawan si Nalawati. Mula dawuh kalon panjenengan ulun supaya kita api-api utawa Nalawati etok-etok meteng supaya iso dadi srana gathuk kita lawan si Nalawati. Pukulun mekaten iya. Nah ingatan menapa sampun pinesti judul dawuh kula menika kakang Mbok Nalawati kuwi wis tinulis ana ing kodrat lan pesthi ingkang ditata dening para Jawata. Lajeng kula kedah kados pundi. Ha kita ning omahe Gareng. Sadurunge wong atuh kita nolo Gareng karo Petruk tekan omahe nolo Gareng, kita kudu wis tekan kono, kudu wis runtung-runtung, renteng-renteng karo Sinolawati. Menawi Kanjeng Rama duka, ulun jampangi laku kita lulus lempung. Wis maning wong tuaku Kakang Mbok. Menapa leres paduka Kakang Mbok pinanggian kelan wang iku narodo. Tumuli paduka dipun cipta kados dene wujuding tiyang gerbini. Iya pancen mengkono. Ing mekaten kula ginampi dawuh timbalanipun Kiwang Pikula Narado. Bilih kula kinen sowan Kakang Mbok. Samangke Wang Pikula Narada ingkang badhe njampang itu ingkang badhe paring dawuh kalian tiang sepuh kula lan tiang sepuhipun Kakang Mbok. Lan ngendikanipun Kakang utawi Wang Pikula Narada bilih Kakang Mbok Nalawati menika dados judu dawuhipun ingkang rayipun lengkung. Mung rasamu kepiye Dimas? Kula namung kantun derek dawuh ing Jawata.
sak mangke kula badhe nyuwun mriksa raosipun Kakang Mbok kados pundi. Jer kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu dilakoni turya dasare ora ketang sithik-sithik wis ana bribik-bribik. Rasa tresnaku marang kowe Dimas. Mula siadi matura rasamu piye? Kula ki mboten benten kaliyan Kakang Mbok. Mboten ketang sekedhik raos tresna menika sampun wonten. Mugi-mugi sak mangke menawi sampun gathuk tuwin matuk manahipun saya anger mboko, saya kathah tuwin saya ageng tresna kula lan paduka Kakang Mbok. Sing jeneng aku wis ngandani karo anakku lho, Tru. Ha iya. Nek aku ora nyoba aku ora seneng. Ha iya. Lho. Kuwi apa ora demit kuwi? Ditundung karo bapakne minggat kok nyelingker pager. Lah kok wis iki kedejer iki piye ta iki, Tru? Gung, wonten dawuh. Kowe maksudmu piye? Kowe tumindak elek kaya ngono kok malah kowe takon minggat kok malah mlayu ning omahe Pak Dimu. Kowe njajari mbakyumu iki karepmu piye? Karepmu piye aku tak takon. Karepmu piye apa ora isin? Ha? Iki nek ngene iki jenenge pek lur. Apa kuwi? Ngepek sedulur. Ora kok ngepek nggo ngepek tangga ning pek lur, ngepek sedulur. Monggo nek sedulur karo sedulur iki ora apik, ora apik kok, ora apik. Ah, nolo gareng Petro aja kaya ngono. Resik kita aja serangan karo atmaja kita. Kita aja ngunek-unek iki karo Sinolawati aja karo lengkung bocah loro iki ora luput. Lho kok mboten luput pukulun? Lho kok mboten luput pukulun? Ngene ya. Nalawati iki pancen dadi jodoh tau ping lengkung ya mung iwang pikulun jagat Giri Pratingka bingung gone bakal jodohake awit kita kuwi sedulur. Tumuli utusan kalur panjenengan ulun-ulun didhawuhi supaya nyipta atmajaning nala garing sil Nalawati kaya dene wong meteng supaya ngaku yen to ingkang ngetengi lengkung ning jane iki rak ulun ingkang dadi sutradara. Sutradara maksud ayo ya ulun ingkang gawe lakon iki panjenengan ulun sutradara. Dewa ya ana-ana ya rek ayo iki dewa aneh kaya iki. Mula kita aja dukani karo atmaja kita aja aja ndak sengeni. Iki pancen wis dadi jodoh daupe. Engko ulun ingkang bakal njabut apa ingkang dadi ulun cipta marang Sinolawati. Nalawati ya tetep rawan kaya adat sabene. Aduh, duh tiwas nggawa bendo barang. Aduh, bendo kemu ora endi ya, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya waduk makelangan bendo barang. Wis ngono ya. Bocah loro iki jodhokna ya nalo gareng karo Petro. Aja mbok pisahake ya iki mergo wis dadi jodoh daupe. Nggih, ngestaken daup. Nggih, ngestaken daup pukulan Pak, mboten mangan pas nggih. Ayo karo wis dadi jodoh sampe ya Tru. Ayo. Ya muga-muga saking nama wadah warung masuk. Ah, sing dikaro ya ngono. Subar ayo ora ya. Ngene iki dienggo nyingkat wektu gamelan muni karo omong-omongan. Ayo. Ayo ning. Ora masalah. Wah, ya wis anu. Napa yem wonten dawuh golek utangan ngono golek utangan. Nggo ndaupke anak awake dhewe iki mergo iki gedhen, aku iki sedulure oke, kancaku kan nek nganti meringkus cilik-cilikan ya isin. Nggih, ngestaken to. Pokoke pitike sapa-sapa doyak bleh. Nggih. Wis asa dadak pikiran ku perkara hitung-hitungane mburi. Oh, nggih ngestaken dawuh. Mentok pitik bebek blei kabeh pokoke. Engko kok iki kari niteni tek sapa? Nek ora iso nyaur sing di omah dijak mangan liwake. Dadi dosane ming sithik. Nekat reng kowe iki arepe mok nek ayo wis ben ora ngono kowe. Weh lah, Tru. Kae ndara-ndara Pandhawa ta kae? Heeh, ngono.
Weh, arep mantu ra omong-omong. Arep mantu ra omong-omong. Kowe anak popo. Anggepe aku ra nyumbang ngono kok. Anggepe wong tua ora ngekeki apa-apa napa piye? Nyuwun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyuwun ngapura. Setan, mulo goro-goro dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Goro-goro nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik ora domongin arep mantu. Anggep aku ora nyumbang no piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Ya sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung ae. Nggih. Wah, bagus tenan. Engko ge udu anake Petro. Us. Wah. Jojoh cengelmu lho kok. Anakku, oh bojoku kuwi putra ratu e. Oh iya, Dik. Iki anake garang iki. Nolowati, Pak Le. Wajah ndang semono. Nggih. Tak wae. Muni piye kok gajur raine kok piye kowe? Ponane kok arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya, Mar. Mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo garang wonten dawuh. Kowe duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolowati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe. Sakcukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to jan kula. Kula menawa carane kaya ngendi niku. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku sak urarane wong tuwa sing sembodo. Mah kula nek carane ngoten iki mah. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cara isinan disumbang kok langsung disaut we wong butuh iki rasa werna-werna. Wah. Nolo gareng dalam biar duwe gawe mantu nggih. Aku dititipi Arimbi. No. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung kok ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok is dinjen. Ndara werku ndara kok meng selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro, nggih-nggih ndara dalem wonten dawuh. Ya iki tampan nono sisan titipane Sembodro, nggih matur nuwun. Ayo, terus ora dinjen lho, terus ora. Iki ya kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro, ah. Iki nyonyo bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tambah dong. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tamani reng. Ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka, ah, tilikane. Ya, kurang ngajar ta, Tru? Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung ngene piye? Nungso rata tanangan. Nyatra aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tampan ana. Nggih. Sah ya, Tru. Lho kok se kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kok jaba nyumbang ya didep-idep nyaur ya, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh lah ya kuwi. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe kuwi. Piro iki? Widak. Oh, utangmu 80 kok. Jenek kurangane iso nek kowe mantu meneh. Lha iki mantune iki mung pisan iki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petro engko sing nyaurke aku Bagong. Matratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licik. Saya, Tru. Yo. Wis ora. Ora mangan lho, Gong. Ngombe, ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Wis jejer karo wong lanang aja do aluk tak saut manten wetuk. Hai!
Kakang Mbok Nolowati cal Kanjeng Rama. Waduh lah piye rek? Anakmu ilang e. Loh, ilang kena apa lah aku tak tutupi e. Ilang mbuh kena apa aku rada. Wah, lah pripun iki Ndara? Arjuna golek ana kono. Dening Prabu Cakra Tujio Dewi Nolowati kenging panahing Sang Arjuna babar jatining wujud ki lur ambilong Sarawita. Gustiku Sirna Margalayu aku patiye sisanke. Wah modar. Wah. Cinandak dening Sang Werkudara dinujah mawi kuku Pancanaka ical wujuding iki ana pate babar iki lur atogok ya iki lur catur goro lumajar kapianteng. Uluh punten napa sing ngeridu anakku lho dadi manten pun nical. Yo Petro. Nggih. Nggok nglempak rika. Sope pun mateng. Apa iya nggih? Monggo bar kuwi. Wis. Bar niku pun konjur terus-terusan. Ora nganggu es. Mboten. Udara kok golek es ora. Nek ya diresiki riyen seblak barang mawon. Yo. Mung laku ya niki mungkin Arya Kaca Benggala panggiing jodho menika saged mawarni-warni lampahi dewi-dewi lelakone piyambak-piyambak ya Semar. Mugi-mugi pinanganten pirangno kekiatan lahir batos sakinah mawaddah warohmah anggenipun tresna tinresnanan ngantos tekan puputing yuswa Ndara ampun ngantos dipun pisahaken dening menapa kemawon kejawi amung yuswa ingkang misahaken. Wah Semar yo.